awitan ing dina anggoro kase Nyimas Dewi Anggatri putrinipun Kanjeng Jaya Cakra kaping gangsal Raja Kerajaan Caringin Kuru ingkang gesang ten abad kaping gangsal Masehi Nandang Bronto lan Kuciwo ingkang nantes ten jero ati banjur mutusaken medal sanging kedaton melampah temugi pesisir laut kidul Nyimas Dewi Anggatri topo musno mlebet ten alam kajiman segoro kidul gesang lan merguru ten alam kajiman Nyimas Dewi Anggatri diangkat dados panglima perang nipun Kanjeng Ratu Kidul ugi diparingi gelar Gusti Nyai Ratu Bloro Ratu Siluman Ula ing tanah Jawa